ngaji surat An-Nahl ayat 40. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innama qauluna li syai'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Perkara nguripake wong mati tumrap Allah taala iku perkara kang gampang. Ari kala Allah taala ngersakake dumadine siji perkara ora kangelan apa-apa, namung cukup dawuh wujud dumadio perkara mau banjur wujud. Walladzina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu lanubawwi'annahum fid dunya hasanah wala ajrul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Wong-wong kang padha hijrah krana mbela agamane Allah taala sause dikane ngoyo iku Nabi Muhammad sak sahabate mesti bakal ingsun Allah panggonake ana ing desa kang bagus yaiku Madinah. Lan sak benere ganjarane akhirat iku luwih bagus, luwih gedhe lan luwih agung katimbang ganjaran kang padha ringake ana ing alam dunya. Lamun wong kafir iku padha weruh dheweke mesti mufakat. Alladzina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Wong-wong kang padha hijrah yaiku kang disebut wong-wong muhajirin kang padha sabar ngadepi kurang ajare wong-wong musyrik lan sabar ninggalake omahe lan desane demi kanggo ngluhurake agamane Allah. Wong-wong iku tansah tawakal marang pangerane. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Wong-wong musyrik Mekah padha ingkar marang kenabiane Nabi Muhammad. Celatune wong menungso kok ngaku dadi utusane Gusti Allah. Ya gini kok ora malaikat kang diutus nuli ayat iki tumurun. Ingsun Allah ora ngutus utusan-utusan sadurunge ira Muhammad kejaba wong-wong lanang kang den paringi wahyu. Wong-wong kafir iku takonono marang ahli kitab, ulama-ulama Taurat lan Injil, yen sira ora padha weruh. Wallahu a'lam bishawab.